obrok seram banyu. Wah. Halo. Ila-ilane anggar ana wong ninggal panci ana isine. Tenang ila-ilane Betara kala sebel saumure urip. Nubruk nang di Aisyah. Wah, kaya bekakas tenun kaya ngangel teman kaya kaya. Wah! Uang uskar bar nenun tak jantrane dikledak nabana benang. Sebel kekel menungsa sing tembenglar kaya kaya. Apa kakak? Kui nyamar dadi bayi. Wes pancingan Betara Kala leboke aning desa Ketandan adepno karo bapak dalang kalulungan dilumpuhke kakak. Ya. Yeah.
apa-apa duka ingkang nami dalang kalunglungan kula nuwun inggih Kyai. Kula niki lurah Ketandan, nami kula Wahyu Handoyo. Menika bojo kula miwah menika kekalih anak-anak kula putri sedanten. Wenang winastan kembang sepasang. Anggenipun paduka wau lumampah karadi randat-randat. Nggih. Awit saking anggen kula bungkuk mboten saged anggagapi menapa ingkang dados lampah kula daya-daya saged pinanggih kaliyan paduka kidalang. Kula nyuwun supados panjenengan saged angruwat anak kula kekalih. Sinten asmanipun Kyai? Anak kula menika setunggal Ineke Yolanda Sita Handoyo, angka ingkang kaping kalihipun Rafika Febriana Sita Handoyo. Menapa to sababipun dene putra kalih putri sedaya sinebat kembang sepasang kedah dipun meruat karana menawi adhedhasar kajiwan anak putri kekalih menika menawi mboten ngatos-atos anggenipun tiyang sepuh ngawasi saged tukul miren miri eiri setunggalan setunggalipun agengipun ugi saged angrang gengaken pasetron amargi setunggalan setunggalipun menika ingkang boten saged jumbuh wonten geseng pemanggih sokolo mangsanipun barang kang alit saged ageng pramila menika kedadipun ruwat kedadipun arawat kedah sakedipun dalaken miwah ruwiyah tinggi kula tampi anggen paduka pasrah dumateng kula mugia wiwit dinten mangke putra sampeyan miwah keluarga panjenengan sampun dados lare pangruwatanipun kaki dalang kalunglungan.
Kowe sapa? Aku dalang kalunglungan. Ana bocah loro wedok aning sanding kembang sepasang. Yo, iki putrane Rama Wahyu Handoyo. Wis dadi anak panruwataning dalang kalunglungan. Wah, tak rebut jajalan kaya ngopo. Wani karo dalang kalulungan perkarane dudu wani lan ora nanging aku wis dipasrai pangan kelawan bapa Bathara Guru yaiku bocah Sukreta nanging suprandene bocah iki kemuli karo kon aku ora duweni pemarem Bathara Kala apa Bapak Dalan aku ngerti pekarman nanging kuwi dina iki ndekno lakumu anggone bakal pemangan jalma manungsa kang tumumpangane ngarca padha minangka ijole wis tak samaptake sesaji rerampatan lan sesaji hias minangka kanggo gawe nyubya-nyubya mangayu bagya marang lekasmu ngobah dahar manungsa daharan tumpeng pontang werna pitu ana Bapak Dalang ana aku njaluk tebu wulung sak pasang ana gedang sak tabone sak jantunge ana tumpeng pontrang werna pitu ana tumpeng lawe lunglungan ana saurnaning juwada pasar gedang werna pitu ana buah-buahan ana aku njaluk dolanan garu cilik pacul cilik luku cilik ana wah komplit ya
pala pendem uwi gembili ganyong angkrik ono pala gumandul lepet kupat saya petara kalah pala gumandul lepet asik kunarti ya ini dan goblok aku njaluk adu sumur Bandung jajar pitu anak wehlah bapak dalang kayong pengertian temen bapak dalang aku bisa ngeroba orang mangan jalma kang linumpat aneng arjo pada nanging aku kudu di roban disik sarantuning badanku sing karep anggone mongso jalmo jalan aneng awakmu kuwi ono raja jenenge raja Kala Cakra raja Kala Cakra kuwi sarwa sarwine sarwa diwalik saroko ya diwalik mulane anggonmu mikir iku ora ning utek ning aning cengel moro gagenggal kuwi mungkuro tak beset nganggo cengkoraing blencong karben sira ngobah ora duweni selera pawan manungsa ngrobak marang setata jalma jalmaning jalma ore aku wis kepengin kepenak bapak dalang aku njaluk sandangan sandanganmu iket bango tulak sarung kulu watu ikete lawe ya anak petara kala kotak ngone ayong bantor nemen ya ayam kelingan kaya dalam pahing yang ruwek terus cara kalah saya kira yang saya dan Nadim ya ayam pandi jebak pokok kanker akeh rame-rame pada ngelingin ayam mending ya keren wong salah kadangkala bisa jadi apa bener mergane gelem deling enak mulane anggar deling enak aja duga aku karo njaluk sajen maning bapak dalang sajene apa Bathara Kala aku njaluk sajen kelapa warna papat kelapa wulan kelapa gading kelapa ijo kelapa abang sing njaluk apa sajen kelapa muda lah kayak iya tadi kok campur es wis Bathara Kala ah wis ya ayo wuh ganteng aku njaluk kayak kasrip bantal pacar karo kelas anyar kayak cukup nahim kagian ini Pak Noto ini mesti siap nak
apa arane sajen roaten sih jeneng Gunarti terus kan Gunarti ngapal labe kran kaya kowe adine sampean kaya kowe mgitu pas lana ya padang kala ya nyawa lagi ngono bantal pacare bantal abang ini bantal kaya lah Nur Lela tak kaya jahat ya porong kene pantuku muni nek wis kabah songe barang dihokna jene kaya kowe lah kaya bocah kaya mbuh winginane kena yang pengen ndase mumet Nur gawe kena kopi jukut nane topi tapi api kaya kaya bocah diwayu ya menang terserah abah wis pokoknya sih penting aja karo Surabaya iya weh dokot nambah antal pak nyong nyeluk mangan pak aduh pak aku nyeluk pangan aku melu pak dah ya kumpul maning ya ayo jajal bapak dalang sliramu bakal tak kidungaken rungokaken kidungku kidungan iki muga-muga bisa ditampani antarane kowe kelawan aku trep sirep adem asrep kabeh bisa dadi murid lan becike sun suna angidung ajal ing kono sang raja kapak-kapak besar ngutek siro kamawurung bumeti songko jarang mongyo panggonan niro ono sering seboro sang wedana kala durga sawetana Kartadara yo ati amartosa sung sung nahani sang raja kapak besar tetep sira kapal bumi sapa darang panggonan ira ana pintu sering cepet sawetu kala Aji Amor ya Ramaja Ramaya ya Marani Niramaya ya Siaka Kaya Sia Yudayati Diyudaya ya Alimu ya Mulia ya Sibaya ya Balia ngata bagamanya ya Jada Palawasa Tada Karancanaha ya Meraja Jaramaya ya Marani Niramaya ya Siaka Kaya Sia Yudaya Didi Yudaya ya Alimu ya Mulia ya Sibaya ya Balia ngata bagamanya ya Jada Palawasa pada Yahu ya Allah Yahu ya Allah Yahu ya Allah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah
kang ratane ragane mangga Mbah Warno kalian Om Kito kulaturi nyembur banyu kembang ingkang wonten ngajeng kersane kangge raup sedaya para penonton lajeng nyembur ingkang wonten panggung supados kangge siram bocah-bocah pengruatan saking Polres mangga. Om sunang itung sembur sari lampune si kuntara si kutari si bergala si bergali si pintaka si pintaki si turbala si turbali si rumaya si ruhu Sihutaya, sihutayi, Sri Maya Kedah Maya, Aja Jaleng Batara Kala, Aji Lumpuing Batara Kala. Monggo, Kyai Ustadz Sarip, kulaturi umbul dungo dungo selamat. Mugi-mugi kaparingana selamat basuki waras danten sumangga tafadhol mugi selamat Ananda Ineko Yolanda Sitahandoyo Rafika Febriana Sitahandoyo Fahri Adam El Yakin Muharram Adinda Putri Rahman Danti Fausia Rahma Kartika Mayang Septiarum Lydia Marantika Deviana Farah Ayulia Deviana Anissa Nur Fadila Wira Deviana Ayu Paramita Dewi Daru Dwi Rahmatika Rinandika Gusti Wijaya Sakti Farah Amalia Fitri Yumna Almira Badr Rahma Inas Syahfira Agustinus Budi Santoso Sita Prima Resyarti Bucil Stari F.A. Rio Ardi Budi Nugroho Anna Analia Setiawati Aibtu E. Sumaryono Veronika K. Marsanur Aulia Muhammad Tafaris Naharina Ade Aulia Wa Bahrutun Ya Wa Bahrul Akhir Wa Sakhillana Kula Syaya Mabdi Malakutu Kula Syaya Kafha ya Ain Sad, Kafha ya Ain Sad, Kafha ya Ain Sad. Unsurna fa innaka khairun nasirin, waftah lana fa innaka khairul fatihin, waghfir lana fa innaka khairul ghafirin, warhamna fa innaka khairur rahimin, warzuqna fa innaka khairur raziqin, wahdina wa najjina minal qawmi dhalimin, wahdina wa najjina minal qawmi dhalimin. واهدنا ونجنا من القوم الظالمين وهب لنا ريحا طيبه كما هي في علمك وانشرها علينا من خزائن رحمتك واحملنا فيها حمل الكرامه مع السلامه والعافيه في الدين والدنيا والاخره انك على كل شيء قدير اللهم يسر لنا امورنا مع الرحل قلوبنا وابدالنا والسلامه والعافيه في ديننا ودنيانا وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا واطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانة فلا يستطيعون المضي أو المجرن
ولو نشاء طمسنا على عينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فمضيا ولا يرجعون ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباءكم فهم غافلون لقد حق القول على أثرهم فهم لن يجعلنا في أعناقهم أغلالا فهي أغلال فهم محول وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون شاهت الوجوه شاهت الوجوه شاهت الوجوه وعنت الوجوه الحي القيوم قد خاب من حمل ظلما طاسين حاميم عين سنقاف مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان حاميم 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 هم الأمر وجعلنا أصرف علينا لا ينصرون حاميم تنزل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب قبل التوبة الشديد قبل طال لا إله إلا هو إليه المصير بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقفنا كاف ها يا عين صاد كفايتنا حميم عين سنقب حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم ست العرش مسبول علينا على الله إنا أقدر النبي حول إلا يقدر علينا والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ فالله خير حافظ وهو أرحم الراحمين فالله خير حافظ وهو أرحم الراحمين فالله خير حافظ وهو أرحم الراحمين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارحم أمة سيدنا محمد آمين اللهم اغفر أمة سيدنا محمد آمين اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم سلم أمة سيدنا محمد آمين اللهم بارك أمة سيدنا محمد آمين اللهم اجعلنا وجميع من شرب هذا الماء ولمن تغسل في هذا الماء ومن عمل في هذا المياه هذا كله يا الله اجعلنا وإياه من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ويتبارك الله في رضاك يا الله يا رسول الله يا شيخ عبد القادر الجيلاني ولي الله ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد آمين. اللهم صل على سيدنا جبريل آمين. وسيدنا ميكائيل آمين. وسيدنا إسرافيل آمين. وسيدنا إسرائيل وحملة العرش وعلى الملائكة المقربين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا رحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي
wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma ganti-ganti panganan sang bedara kalawi suara mangan manungsa. Manganin ndok loro pinecak dadi sobar. Dadi keselamatan, sobar dadi keberkahan. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan. Allahumma Joyo Joyo Wijayanti, selamat, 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 Allahumma selamat. Tutup lawang Sikodaka. Akhirul kalam, bilahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.